siang pantara ratri hamung cipta pukulun tanol yuan kaeksi mila katur kang cun domane prasasat rageng hulun kang sumembah mung dwing padanto Prabu menyang kagungan ta singsem sasat sampun prapti katones topukulun lat tenara pati Rama dewaning sun ing anakku nggih anakku wong asigit anakku bocah gagah kulup Indrajit padha winantu karaharjan sowanmu ana ing gunung Goh Karna kene ya nggih kawula nuwun inggih bibi dhateng kapundi paring perbagi paduka bibi Keswani wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandaping pepodo bibi. Iya nggih Indrajit wis tak tampa banget panarimanipun bibi sira ngaturake pangabekti. Pangestuku tampanana ya nggih. Kawula nuwun inggih. Dhateng kadhahat katedha kalingga murda sih panakraminipun pangestu paduka bibi ingkang kula tampi mugi dadosa jimat paripe katon sira semengko pengawak Bajrangga ndira marak mring ngarsanipun bibi kulup apa pancen sira iku ya mung langke apa pancen kautus marang Kang Rama nggih Megananda kawula nuwun inggih. Bareng kula munjuk atur bibi sawanipun ingkang putra pun Megananda kajawi kula sampun dangu mboten
mertuwi dhumateng Paduka Bibis mawana paman ingkang wigatos kula terang kautus kaliyan Kangjeng Rama nun inggih kadhawan mungu paman Kumbakarna ingkang nembe sari. Apa sababe dene Kang Rama dawuh amungu marang Kang paman ya nggih? Ngaturi punika Bibi. Derenging manah Nalendra Pancawati Prabu Rama ingkang badhe ngudi wangsulipun Rekyan Sinta hanyaring dhateng cukenging penggalih Kangjeng Rama ingkang boten nglilakaken Rekyan Sinta badhe kaboyong wangsul kaliyan Prabu Rama. Temaham babar pasulayan tumandang tandhingipun wadya saking Alengka kaliyan wadya Pragosa balanipun Prabu Rama. Duh Bibi sampun kathah bebanten ingkang gugur wonten ing palagan. Ing antawisipun Kangjeng Eyang Patih Prasta Bibi Sarpa Kenaka. Bupati Wolu ing negari Ngalengka ki sampun kapagut ing pupuh. Malah Bibi nembe kemawon kadang kula Trisirah, Trikaya, Trimurda, Trinetra. Yayi Narantaka, Dewantaka ki sampun gugur wonten wadyaning palagan awit saking kridaning Kadang Nata ing Pancawati inggih menika pun Lesmana Widagda. Bibi sampun kathah bebanten ingkang sampun sirna wonten wadyaning palagan. Miyat langening kalang iwana gelar pandamuncar. Dina nderek kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring Anakku nggih, anakku Megananda. Nadyan pun Bibi ora nyipati nanging aku melu nelongso jroning batinku. Ora nyono wis akeh pangorbanan kang gugur ana madyaning rananggono. Kabeh dadi bebanten awit saka lekase Kang Rama ingkang anyukengi marang kang dudu duweke. Upamane Kang Rama iku kepareng ngendhakake apa kang dadi karsani. Kaya-kaya ora bakal nuwuhake bebanten ana madyaning palagan Megananda. Ora nyono menawa Paman Prasta wis prapteng lalis lan sinusul. Adi-adi muga wis kapagut ing pupuh. Megananda, Megananda mara enggal matur marang Kang Rama. Aja nganti diterusake anggone darbe sedya anggarwa marang Rekyan Sinta. Nyata gawat lelakon iki ya nggih. Bibi menika kenging kula ibarataken sekul sampun dados jenang. Bawasan munjur inggih tetep badhe ajur. Babar pisan majeng nadyan tatu. Karana menika mboten lajeng petangan perkawis wanita malih. Petanganipun namung perkawis kautamen. Menawi ngantos Kangjeng Rama munggul semanten, mendah esemi ngakathah dhumateng negari Ngalengka. Saged nggelar mboten saged nggulung. Iya nadyan sing kepiye wong nyatane wis akeh bebanten kang ana palagan, namung kula pitados Bibi. Menawi pepundhen kula Paman Kumbakarna sampun kepareng magut ing palagan, kula kinten boten badhe dangu. Wadya Pancawati saaratunipun badhe sirna saking astanipun Paman Kumbakarna. Anakku nggih, anakku kowe aja ngogreh-ogreh karo Kang Paman ya nggih. Kang Paman pinadyanta pasuryan raksasa parandene ora remen manyang peperangan.
Adat kang wis keng paman namung tansah nengenake marang jiwaning kabrahmanan. Ora jeneng mokal menawa keng paman ora remen marang pecahing dada wutaing ludira ya nggih. Nanging napa paman boten welas dumateng kerisakaning negari Ngalengka mongko menika wutah rahipun Kangjeng Paman. Ingkang menika bibi kula ajrih nuhuni dawuhipun Kangjeng Rama badhe kados pundi tetep paman Kumbakarna badhe kula wungu. Iya to ngiraku ya ngrumangsani menawa aku iki ana sahandhap pengayomaning Nalendra ing Ngalengka. Mongko iki kang dawuh Ratu Gustimu ya Ratu Gustiku. Mangsa Budawa Indrajit nanging aja nganti gawe pingeting penggalih keng paman kang bisa ngarah prana ya nggih. Inggih. Badhe kula budidaya supados saged wungu Kangjeng Paman Kumbakarna. Sigara kang bala tumingal acampo samiwa ngatali lera tatit wilating kanda sang wanggung manguncang niti benjang sangat cimicil ladinya ngedali wuwus Paman kula ingkang sowan paman. Kula putra Paduka Megananda ingkang marak pun ngersanipun paman. Mundi dawuhipun Kangjeng Rama paman katuran wungu anggenipun Indra. Suwawi paman tumuli kula dherekaken rawuh dhumateng ing negari Ngalengka kepareng welas dhumateng karisakaning negari Ngalengka paman. Paman Kumbakarna, kula aturi wungu paman. Waduh. Ing atase nganti kasar nggonku. Mung wedine paman ora kersa wungu. Apa ndadak aku meros keringet ngetokke kekuatan. Yen pancen digawe alus ora kepareng wungu, kelakon ndak urut peksa nggonku munguh marang paman. Amit-amit paman. Langaning kalang nyewan aklara pandamun cara ong tinoner kakunang surem sorote tanpa dang
Kasor lan pacaring purnama ngkono sida mleset nggonku ngonthol. Wis tak angen-angen nggonku mungu paman parandene malah sida ora dadi. Rol pun nang ngriwis sak jagung metu saka sela-selaning wule wadene paman ora kersa wungu. Iki tak gawe wekasan. Candhake gada pupuh nggodoh ora tangi kebangetan oleh turu. Latri wungu paman. Waduh. Hei. Anakku ngger. Anakku ngger, anakku niku nondo. Ing atase kowe mungu keng paman kok nganggo karosan kaya mengkono to Indrajit. Ndekno semene nggonmu mulasara marang keng paman ya nggih. Aduh bibi nyuwun pangapunten, kepeksa kula tindakaken krana paman puguh mboten kersa wungu. Ing atasipun kula pupuh nggodhoke weloyi, mingket kemawon mboten. Malah ngorok sesenggoran kados mekaten. Meka nanda kula wonten dawuh. Saktemene gampang ngarep mungu marang keng paman. Piye kados pundi? Gandeng paduka menika garwa ngertos dhateng selaganipun paman Kumbakarna. Ingkang paman iku lampun to lagi sari winungu kanthi ngruda peksa ora bakal wungu nanging gampang ya nggih. Mara enggal bubuten wulune puhun ingkang tuwuh ana ing jempol. Yekti ing kono bakal wungu. Wulu puhung. Puhun nggih. Oh. Wulu puhun. Iya. Ingkang wonten jempol kanan menapa kiring? Kanan kiring padha wae nanging sing ati-ati ya nggih. Amarga wong kang tangi kuwi yen ngeget adate sok kaya durung genep panca indriyani. Kawula non para ngati-ati ya nggih mega nanda. Kawula non nyuwun pangestu Ibu. Bumi gonjang kanjing langit kono. Katon riking sanging sang maweh gandrung. Nyembah padha kaping sepisan sang Megananda sigoreng mangke pun ngasta angawe. Kumlawe demawah ana ing jempoling sang Kumbakarna. Pinuput poneng wulu puhun. Kadgata sang Kumbakarna gregah. Inugah wantan ngamuk punggung mulasara marang kang nembe mungu. Tap lirik kinetap Jojo bang mawing wengis Kumudut padon ing latine trondek ngondaran diri
Dudu karepe dhewe sapa gendak sikara karo aku. Anggangku gawe nggon Kunendra ora mati arep meguru bathangmu. Aduh mati aku Bibi menika kados pundi Bibi? Kula dipun kakai gigir kula mencaket tebah Bibi. Kakang Mas kepareng wenget Kakang Mas nai ngantos kalajengaken anggen paduka mlosara paduka badhe kecalan piyambak. Keswani iki sapa? Mugi kepareng Mas paosaken menika Kang putra pulunan pun Indrajit Kakang Mas. Anakku nggih anakku. Megananda sepira lupute keng paman aku mundhut pangapura ya nggih. Kula nuwun inggih paman boten dados menapa namung kula sampun kelajeng sakit paman. Keswani golek bobok kanggo nambani larane ponakamu. Inggih sampun cekap mekaten kemawon paman. Sing gugah aku mau kowe nggih. Kawula nuwun inggih nyuwun pangapunten paripaksa kula tindakaken. Karana derenging manah kula ingkang dipun utus Kangjeng Rama. Kowe kok ngerti wadiku mesti sing ngandhani Keswani. Nyuwun pangapunten Kakang Mas paripaksa kula paring dawuh dhateng anak kula Ndrajit. Karana piyambakipun kogel ing manah labet mboten saged mungu paduka Kakang Mas. Ana apa Megananda? Kedarang-darang kowe sumusul keng paman. Nggugah anggon Kunendra kulup. Inggih kepareng matur ngersanipun paman. Sawanipun ingkang putra. Ngaturi wringga kunjuk paduka paman bilih ing mangke. Peperangan ing antawisipun Pancawati kaliyan Ngalengka sampun dados. Sida kelakon peperangan kawula nuwun inggih. Namung kauningan paman sampun kathah bebanten saking Ngalengka. Antawisipun Bibi Sarpa Kenaka ugi sampun gugur. Lho. Adikku Sarpa Kenaka gugur. Kawula nuwun inggih. Mboten namung menika kemawon. Bupati Wolu ingkang dados lelengening negari inggih sampun dumugi pejah. Sinusul paman menika Eyang Prasta ugi sampun dumugi ning seda malah ingkang wekasan. Kadang kula yayi Trisirah Trinetra Trikaya Trimurda Dewantaka Narantaka ugi sampun gugur wonten madyaning palagan. Menika dereng yaksa ingkang alit-alit meh langkung saking sepalih pejahing para wadya saking negari Ngalengka awit saking kridhaning Prabu Rama sak wadya balanipun. Megananda kaya mengkono kuwi undu-unduwaning Kakang Dasamuka. Wong tuamu kang demen ngelar marang kamurkan lali Purwadaksina sing seneng mung wong siji sing dadi korban wong sak negara. Upamane biyen-biyen wong tuamu mituhu kang dadi aturku ora bakal ana lakon banjir ludira sarah kuwanda. Oh Megananda. Watake wong tuamu kang puguh kaya tugu waja ora kena dielokake. Tundhone hambabar kerusaning praja Ngalengka. Ya mung kowe ngger Megananda, kowe tak gudang-gudang. Kegudangane keng paman marang sira kang dadi satriyaning praja. Sira tansah netepana marang darmaning satriya. Yaiku tansah rumeksa karaharjaning bumi kalahiranmu. Kanthi ngetok marang kekuwatan wingkang ana nganti titik ludira kang wekasan.
lan tansah ngayomana para pandhita wiku resi kang padha lah budya brata wondene saranane hoyong aja nganti salah gawe marang kamardikaning bebrayan kang padha manembah marang Gusti kang metu marang marganing agama kang rinasuk dhewe-dhewe. Lan maneh ngger kudu tansah hineksa wutuh lan nara kuning kang padha manembah marang Gusti. Lan kowe tak kekudang singkirna saka sajroning praja. Manungsa-manungsa ingkang hambung demen ngedukumba marang sesamaning bebrayan ingkang padha manembah marang Gusti inggih menika nundha. Awit ya mung wong kang kaya mengkono iku mau mujudake manungsa kang tanpa duwe rasa tresna ing bangsa welas asih ing kawula dasih. Ing mangka nggih luhuring bebudening manungsa iku menawa bisa nuwuhake rasa kamanunggalaning bebrayan ingkang kababari yen ana ribet ingkang sumandang marang liyan mongko sira nyumurupi tumuli melu cawe-cawe kang tundhone bisa ngenthengake marang penandhanging liyan kang ketaman ribet kasebut. Jroning kowe nindakake pakaryan dianggep kaya kowe dhewe ingkang ketaman ribet. Lan kautamaning tindak jejering satriya iku kulub menawa tansah setya tuhu ing janji kang ateges tumemen lair kelawan batine nggone angkurkepi janji kang kababari netemono tembung kang wis kewedhar aja nganti sira nglincati marang ubayamu. Ya mung kowe kang tak wawas bisa nampa kang dadi pengendikaku nggih Nanda ing pengajap aja nganti kirut marang ombak ing angkara ingkang kababar saka wong tuamu. Kawula nuwun kaluhuran dawuhipun Kangjeng Paman. Banjur apa wigatine kowe teka kene Megananda? Mawantu-wantu dawuhipun Kangjeng Rama. Mila ngantos kula wani nguwungu paduka Paman, keparingipun Kangjeng Rama. Paduka katuran rawuh dhumateng negari Ngalengka. Aku kadawan suwan menyang Ngalengka. Kawula nun. Wigatine apa? Kula piyambak boten mangertos, Paman. Mengko aku gek dijontrot wong tuamu kon manggalani dadi senopati. Mongko aku wis patembaya. Yen selawase Kakang Dasamuka ijik ngelar kamurkan, aku ora sudi kumpul karo Kakang Dasamuka. Katinimbang aku kelepetan tirta kang luwih letuh, luwung aku ora melu karo Kakang Dasamuka. Nganti tari wangi turu, tetaunan nggonku Nendrawedene. Urung luntur sing dadi atiku, aku moh ngumpuli pakarti candala kaya sing ditindakake wong tuamu. Inggih, kula inggih nekseni dawuhipun Kangjeng Paman. Namung menapa wigatosipun Kanjeng Rama miji paduka Paman, babar pisan kula boten mangertos. Menawi ngantos paduka boten kepareng kula dherekaken tedhak dhateng negari Ngalengka. Menapa paduka Paman boten welas kaliyan kula awit kula sampun dipun ngendikani Megananda kowe bali ora nderekake pamanamu wis tak cawisi wit gurda komplit sak dadunge nggo gantung sirahmu menika dawuhipun Kanjeng Rama ingkang wekasan. Yaksa krura kagiri-giri geng nyolir prabata abang kawalakar manguwuh mungsuh minta lawan latala semono pangancaming wong tuamu marang kowe ngiring ngatasi kowe anake dhewe. Wis cetha lamun ta wong tuamu tanpa ndirasa tresna karo putrane. Iya. Welas marang kowe nggirke tang tresnaku marang Megananda tak turuti apa kang dadi penjaluke wong tuamu. Keswani kula wonten timbalan ingkang adhawuh. Dene kanggo njaluk pamit arep meka menyang negara Ngalengka. Nuhoni apa kang dadi timbalaning Kakang Prabu Dasamuka yen aku ora mangkat mesakake ponakanmu Indrajit. Kawula nuwun inggih mboten langkung namung ndherekaken raharja. Ya mung piwelingku marang kowe Keswani. Kang pinter nggonmu momong anakmu kang isih timur.
Yaiku si Kumba lan Aswani Kumba jroning aku lunga aja nganti metu saka jroning kasatriyan panglebur gangsa. Karepen dilokake adoh pesabane pitik nanging waton tentrem uriping anakmu sekarone. Kawula nuwun inggih mboten langkung dhateng sendika ngestokaken dawuh. Ayo ngene wikananta ingkang budal. Bibi kula nyuwun pangestu. Iya nggih, ora liwat mangsa bodho aku titip kayuwanane keng paman ya nggih.